sifat malakah, sifat yang melekat kepada beliau Nabi, niku salah setunggalipun basam. Kanjeng Nabi niku murah senyum. Sahabat sing lagi sumpek nang omah pengen oleh pepadang, soan Kanjeng Nabi. Durung nganti sambat, durung nganti matur, diesemi tok ngoten iki wis ilang sumpeke. Dadi eseme Kanjeng Nabi niku luar biasa, Pak. Cara sampean kenal ampu-ampu esem niku palingan Semar Mesem. Urung ana bandinge niku. Semar Mesem niku paling sing katut ibu-ibu. Lho nek Kanjeng Nabi mesem niki, Pak. Sahabat sing nang omah kakean utang. Niku sowan Kanjeng Nabi. Kepethuk ngono diasemi tok lali utange.